tumrap lampairing rata tanampara prapteng sukuning harga heram tumingaling Pakwana srine dendeng saenggo praja Bumyung kang pradangga besekan kang janma wah cleteng resna kakangku Yai Werkudara piye kena ngapa lakune dadak nganggo mandeg mongko goleki jlamprong durung ketemu durung lega rasane atiku yen durung ketemu adikku lanang Madukara Yai Werkudara piye sumurupa pun Kakang Darawati iki jejere wong tuwa mung nganggo ilmu titen sing piye adimu Harjuna lunga makaping-kaping kuwi gampang digoleki waton nganggo petungan nganggo tengeran sing dikarepake piye tetembungan telung perkara siji Nadiwiku Haldaka loro Payukatiuping Rana telu wanita dinuling krama wah lagi pisan iki aku krungu yen goleki jlamprong pathokane ana telu Nadiwiku Haldaka kuwi apa tegese Nadiwiku Haldaka kuwi Brahmana Haldaka gunung adimu Harjuna kae lamun no kabar kang sumebar ana Brahmana kang linuwih nadyan mapan ana pucuking gunung ya ing kono dununge Janaka awit nyecek kawruhe sang Brahmana kang linuwih mau Payukatiuping Rana tegese piye ngendi wae pendak-pendak ana kraman banjur sirep kraman kuwi mau Janaka sing paring tetulung mergo adimu Madukara kae seneng paring tetulung kang pungkasan wanita dinulung krama pendak-pendak ana wong wadon kang sulistyeng warni ya ing kono adimu Janaka dununge petungan telung perkara kuwi mau kira-kira Janaka mapan ana ngendi isih sinengker dening jagat Yai Sencaki wonten dawuh O Prabu Angger Gatotkaca Kakang Anoman wonten dawuh sinuwun lon-lonan laku mengulon muga-muga enggal ana tandha-tandha tengara pinanggih lawan Yai Harjuna soroting pandam sumula amadang idro pasarean kunani wadana remurni
Amur mangamur-amur-murahan pengaraning ngajurit gong maguru gongso tetekadya putu war panjriting torang gesdi ora kata ingkang perkata ingkang bojo lelayu sepi adalah wadatitah ono satro cilik bungkek kakek menteleng meripate brengose sekepel sisih grugat mani ngambah tapel wates tunggul maloyo sapa tambuh lawan aku
Setyaki mburi saka Dwarawati. Setyaki ya Sencaki. Sencaki ya Bima Kunting. Edian wong siji jenenge pirang-pirang. Sapa kowe? Aku Kang Reksa Tapel Wates Tunggul Malaya. Kekeset ingsun Prabu Dewa Srani. Salokat Katut Barat kang dadi aran iku. Salokat Katut Barat dasar para nyata. Sumingkira sawetara aku njaluk dalan bakal lewat ana papan kene. Piye? Kowe bakal lewat papan kene? Dasar para nyata, lek nomor 4mu jering gobongmu. Mundi dawuh Sun Prabu Dewa Srani sapa wae sapa. Waton Dede kawula Tunggul Malaya ora kena ngambah papan kene. Utuh bali ora watak Setyaki mundur sejagah ra gelem bali candak sabet ki rembangan remuk rempuh dadi rempon.